Waduh. Nganu. Waduh telek tok iki. Sapi untungnya nanti gak ketok. Sapi untuk nanti ning cangkem bal. PO, Bro. Iki ono punuke apik, Dik. Sangar iki sapine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Budi Utomo. Dino ki arep gawe konten anu, Bro. Apa milik sapi aku. Ini ber ono rezeki alhamdulillah. Nek tukokno celengan sapi. Aku ngopeni Pak Dirna ki arep ngene sapine Pak Dirna. Gawano yo pantese lah, Bro ya. Gawano pantese. Pertetes tebu sisan. Ben niku sapine ben tambah lahap makane. Mbah. Mbah anu releki mek Pak Dirna. Pak Dirna. Wes bro ya tak lanjutin nek tekan Pak Dirna. Ini kondisi dalane sampai Pak Dirna. Iki gak gawakno tetes tebu. Karo yo oleh-oleh kang Pak Dirna. Ora oleh-oleh sih. Yo pantese lah. Iki tekan Pak Dirna, Bro. Wah, nek wong rame. Tekan Pak Dirna, Bro. Dek bengi, Dek. Apa anu tetes sih? Heeh, tetes sih. Kita tak rekam, Dek. Ketok pura iki. Hah? Iki sapine? Nggih, Bro. Lumayan iki, mantep. Gak ketok. Neng menurutmu piye, Dek? Menurutmu piye apa ya? Sapine to. Wah, tekan Pak Dirna, Bro. Gak pati ketok. Waduh. Nganu. Waduh telek tok iki. Anu. Kibatno, heeh. Nah, gitu. Iki si mental tak remosin masuk iki. Remosin yo. Ya sikile mantep-mantep ya. Lah yo. Awake dhewe ra yo. Kepo gegere bareng ki lurus apik. Heh? Manut. Gue nek ngombeni tetes tebu wis dikekno ngombeni ngono ya. Jane ngono ya, dikek fermentasi ngono kae lho, Dik. Tapi yo alah. Suwen. Enggak ini. Tak pancing ngambil kayu putih ambil katulan garingan. Heh, gak gelem. Garingan gitu. Musidis. Nih lah sih. Oh, berarti gak sangka ambek banyu sik ngono Mas Teh. Garingan dipancing musidis. Sapi ini gak gelem apa mangkatul. Mungkin anu dia. Apa rono rene ngono. Lah iya. Semelok mburi. Heeh. Ora wis gedhe ya. Ki Iqbal lah dene Roji iki. Sego malah diane. Lho malah doyan sego. Iso malah. Sithik-sithik. Ya sithik kok iso deh. Ini sini kok bener jenengan? Iya. Meteng deh kita iku. Ya, metangnya iya. Ayo. Kandangmu yo resik kok, Dik. Resik kandangnya apik. Anu wis. Kowe beneran to. Sih. Lah iya. Marek lah. Biasane yo iku duwe tak tangane. Gulune barang. Gulune matu gede ya. Calon monster iki, Bro. Gulune barang ya. Bismillah 1 ton. Nih ya. Lah, nek badine kan yo lumayan lah dia. 1 ton iso iki. Bakalane iki mantep, Bro, bakalane iki. Gede bakalane. Kok gegere ketok lurus sapi ini. Ada panas ya. Aneh. Budi. Baleke won Dik dalu. Alhamdulillah. Iso ayo tarani yo turah. Nggih.
Sapi untungnya nanti gak ketok. Sapi untuk nanti ning cangkem mau bal. Oh, alah. Tutupan Sing Pak Dirna. Bro. Ini ki sapi ning arane apa de ini sapi ini? tapi Sapi tak nasi PO tak ini ki ora ya? PO ya? PO, Bro. Ki ono punuke apik kok, De. Sangar iki sapine. kayak lah. Iya, kayak lanang. Oke nih, Bro, ketok keren nih. Gembele gede. Pak Nur iso beneran wae nawake. Lagi gede-gede ngoten nggih, De. Apa iso doa nang kan bling ini karang. Arang ya? Lagi muga-muga sok nek pas didol untuk apik neh, De. Maksudnya untuk bakalan apik neh ngono lho. Ben mbadani. Awake Ini ki napa? Pasrahkan jenengan, De, maksudnya pripun ngene ngopen ini ngoten. Percaya kalian jenengan kula. Rupane akhir anu ngene akhir seneng. Nggih. Ora kae iso anu apik. Aku sak lanang ya. Apa? Loro wis loro tau. Jenengan. Loro adem anu nare. Lah, Loro papat loro. oh. Lalu. Maksudnya didol loro untuk papat 8. Iku gede. Walah, sapi loro 48, Bro. Iki nek sapi 5 ya lah nyoge tenan iki. Papat atusan. Papat 100-an, Bro. Ke kangge papat ya. Ini ya anu tenagane dia ya. Tenagane. Akhirnya sawana mati. Coba. Lah nanti sapi kere. Pakane mandung. Ora pakane. Wingi jane apa ditokono, Bro, tapi Pak Dirna larang pakan jane. Iya kae. Jadi nek golek pakan nang angelan. Nah ini kan sumpari yen dami oke. Itu kosono. Napa? Pari-pari itu aku. Nggih to enten ta kita. Kulo dereng mampir toko, Dik. Lah kalau napa? Kalih sasi. Dereng maksud. Oh iya. Nyenengno ndelokno e. Lah ora wis ana sasi iki gurune kaya wisan. Lah nggih. Kuncang. Mungkin nek gede nek kita wah mantap tenan ya, Pak. Neng ketoke gak nyunggaran ya dia. Manutan ya. Wong wis ana to arek kelo iki kelang kencang ambil rapi ya. Lho, kalau ini hampir rapi ya malah. Iya. Lah niki sing gantos jenengan. Diwandani kok. Oh, alah. Manut ngono. Apa rapi ya. Matur suwun karo Pak Dirna, Bro. Digantekno klowe. Klowe sing nggon anu lho, Bro, irung, Bro. Nggon irung gitu. Nah, nek apa? Taline iku to. Oren rupane. Diganti Pak Dirna. Mosok ngeluh ambek rapi jae piye. Kali ngocul kuntil bulak lebok nang ngene. Aku pamber. Kate lho iki piye? Iso ndundutan ya. Matur suwun Pak Dirna iki. Anu atase ilang jami to. Nggih to ne. Nek iki kinten-kinten napa? Umur pinten, Dik? Antara nek 5. Limonan ya. Setengah tahunan lah gampangane. Semene ku setahun kas wis mending lagi seketok. Lah nggih. Nggih. Duh malah dikekno kopi piye iki? Kopi di. Saya ngarep ngono wae ya. Kene penak kene malah deh. Apa ini rasa gora apa-apa nek nui. Alah yo ben nggih mekit. Iya. Antar suwe deh ya. Heeh. Balik sik, Bro. Selamat ya. Terima kasih. Ide, monggo. Iku. Barang wis go. Sore deh ya. Sik, Bro. Alhamdulillah wis bareng dene sapi. Wih, udah malu bocil-bocil. Kini sudah apa ya? Telson ngene Pak Dirna ya. Coba terbanter ya. Pak Dirna was turu mbok stelison banter apa gak iso turu wong. Ki alwi tan kene dolane ya. Oh alah. Ayo, bisa yuk. Mas Bro, balik sik.
Alhamdulillah berilik sapi lumayan bro, mantap sapi ini bodi. Insya Allah muga-muga ya iso sak ton. Ben batine lumayan siji batine akeh nenek 5 wah lah, semoga bismillah iso tuku neh, amin. Soalnya perjalanan balik saya bro, saya akhiri videonya. Terima kasih yang sudah menonton, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Saya akhiri video hari ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.